Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kuwi angkat fasal fiji. Ibarating fasal ing dalem nerangake babu adabi dukhulil khala. Nerangake pira-pira bab utawa tata kramane mlebu jamban utawa kakus utawa WC. Fa idza qasadta mongko ari kalane nejo sapa sira baital ma'i ing dalem panggonane banyu liqada ilhajati krana nekani hajat faqaddim mongko dingina sira dinginake sira fituhuli ing dalem mlebune sira rijlaka ing sikile sira al yusra kang kiwa. Dadi mlebu maring WC kamar mandi pakus jamban mlebune nganggo sikil kiwa dhisik. Ora kena sikil tengen, sikil kiwa mlebu. Wa fil khuruji lan ing dalem metune sira rijlaka ing sikile sira al yumna kang tengen nek metu saka jamban WC kakus kamar mandi kanggo sikil tengen wala tastashib lan aja nggawa sira syai'an ing suwi-wiji alaihi kang tetep ing atase syai' apa ismullah asmane Allah Ta'ala wa rasulih lan asmane utusane Allah. Jadi nek metu saka kamar mandi jamban WC kakus kuwi aja nggawa asmane Allah, aja nggawa asmane Rasulullah utawa utusane Allah. Wala tadkhullan aja mlebu sapa sira sira roksi hale bukae sirahe wala fil qadamaini lan ora hale gundul dlamakan lorone. Jadi mlebu kakus aja gundul sirahe aja digundul maksudnya nganggo peci apa kethu apa topi mlebu jamban mlebu kakus kuwi kon aja gundul aja gundulan lan aja kanthi ngodhok maksudnya ngodhok kuwi tanpa trumpah. Jadi mlebu jamban kakus kan nganggo trumpah. Wa kullan maca sapa sira nalika mlebu jamban kon maca minda tuhuli ing dalem nalikane mlebu sira ing kakus utawa jamban. Bismillahi a'udzubillahi minar rijsin najsil khabisil muhbisi syaitonir rajim. Nyuwun pangreksa kula dhateng Gusti Allah saking gangguan pangridunipun seton ingkang den laknati ingkang tansah njungkelaken dhateng arah awon utawa jember. Sadaqallahul azim wa a'lam bishawab.